Bawa kelapake. Mendone pintenan, Pak. Niki pintenan. Kalewu. Sejujul tapi. Sejujul. 2 juta. 2 juta. Sing alit pintenan niku? Ala niki 1200. Oh, nggih. Okay. Mahal ini mau lebaran. Sedherenge lebaran murah wingi-wingi. Beda lah niki. Ada bedanya 100 200 itu pasti okay. Ada beda. Lebet YouTube nggih? Iya, enggak apa-apa. Okay. Banduk. Pintenan, Pak, Mendo. Harga? Ya, 17-an. 17-an. Bandrot? Bukan. Oh. Cewek, ini masih cewek. Darah, no? Iya, masih darah. Yang bandrot, tuh. Bandrot rata-rata 3.000. 3.000. Niki? Harga murah. Rata-rata 3.000. Murah, gitu. Ini kali Pak Sinten? Joko. Pak Joko, debok. Dalamnya pun di? Wanu Rojo Kemiri? Kemiri. Eh, masuk wartawan. Ngasto pinten, Pak? Bawa berapa? 12 ekor. 12? Ya. Pundi mawon? Waduh, campur nih gimana? Campur. Nih, sini. Yang gagah, yang dipotong, yang gagah ini. Ini pintenan? Ini 3,5. 3,5. 3,5. Ini 3,5. 3,5. Pundi mele? Tenang laku barang pun laku. Mencar. Tapi rata-rata 3,5 nih sing ageng-ageng. Sing ageng rata-rata 3,5. Bapak nanti. Rajan mriki lho niku. Petah iki. Lah sing niku napa? Cempene mboten ngasta. Cempe pehan. Nggih. Rata-rata kelas ini merek hitam kayak gitu. Okay. Itu 2 juta. 2 juta. Bahan mahal. Bakalan ya? Iya, mahal. Okay. Yang itu kan termasuk bagus. Dan ini pun sami poel sing dereng. Dereng. Poelik ngale mangke. Oh, ya kadang sing alit semuanten poel wonten. Nang atas sing poel kanjangi kurban ngantos pinten? 3,5 lebih lah. 3,5 lebih. Segede ini mentan iki. Jenisnya apa niki sih? Kambing Jawa. Sabilangan kambing Jawa, bukan tawa. Nah, tawa ini mau dikirim foto. Nih. Oh, niki. Kagungane napa? Nggih, pake kagungane ngono ke tanggane dome yo. Niki pinten niki? Niki 3,5. Umur pinten bu? Kira-kira 3 bulan. Tawa niki lain harganya. Nggih. Kono kali gisi, kali ngara, di kirim pun di sini? Iya, sinten sing badhe mbutuhaken. Oh. Menerima ngantos pundi pengirimane? Alhamdulillah yang mriki Purworejo. Nggih. Matur nuwun nggih informasinipun nggih. Matur nuwun sami-sami. Wanu Rojone sebelah pundi sih? Wanu Jawa Dukuhan Sabian. Dukuhan Sabian. Oh. Ngene Rahmat sebelah pundi. Kale pundi? Ngene Rahmat. Oh, niku Rahmat sing teng Jakarta. Sing niku dados guru teng SMA kali ku tes.
Bapaknya kan aslinya mereka tuh? Pak Agung. Nggih. Pak Pangat. Nggih, Pak Pangat. Sebelah pun sini. Saking gini itu sekitar 500 meter. Oh, mereka. Kiri. Oh, nanti mereka. Oke, koncone. Oke. Pak Jo, asalmu wau sinten asmane? Pak Joko nggih. Matur Pak nggih. Oke, nggih, matur. Burung gambok kira-kira, Mbah. Temenan, aku kok ngono 16 ya untuk wis kira-kira. Lah ya wis tuku 3000 kan wis oleh akeh. Sadean apa Pak? Pundi mendane? Oh niki. Bandot nih. Sampun poel. Ngantos pinten Pak? Ngantos pinten? Rp3.000 Harga pas napa? Saged. Saged nego. Lah daleme pundi Bapak? Miri. Kemarin mau sebelah pun di? Purso Winangun. Kan bibit-bibit nih kok. Kali Pak Sinten? Pak Mulyadi. Pak Mulyadi. Matur nuwun informasi ini pun nih. Nih kan kan tiang-tiang Jakarta sing sami pulang kampung nyuwun di video, mungkin dilepet di YouTube. Nih gambaran harga-harga nih. Rencana nih, misalkan mereka beri tumbas sih. Terus nyuwun di video rin, nih gambaran pasar. Di besaran aja nih. Nih. Nah niki lebaran paling mungkin niku mangen nek nggih pesta-pesta piyambak paling. Mungkin mangen rada siang-siangan, Mbok niki. Nek sing tiyang saking Jakarta kan sampai kondur niki. Dinten niki pun mulai kathah yang mudik. Tanggal 29 sudah mulai trek. Mulai dinten niki cuti bersama. Anak kula nggih sebenarnya niki. Oh. Tapi niki macet sangat niki. Wah, mulai macet niki. Masalahe kamasi kula macet niki. Saking wingi niki dereng dugi. Kerajaan lo, gini mereka mau nih, keren. Matanan Pak Ngeh, asmane pun Pak Sinten, Mulyadi. Pak Mulyadi, Rejo Winangun. Gua Pak. Pundi mendane. Oh, sing mereka sampun poel 2 juta. Oh, enggak mundut yang pun di pun laku nggih. Gede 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 gede. Pas piro, Pak? Kowe badani kowe ya kena. Tah. Sadean, Pak. Ora. Mundut. Oh. Niki Kang Sadean gembel sinten? Niki, Pak, mantan jenderal ku, Pak. Niki gembelan pinten? Niki paling ya sekitar 70-an. Pun poel. Poel, poel. Oh. 70-an to. Nah niku napa cempean? Itulah. Itulah. Asmane pun Pak sinten, Pak? Mahmudin. Ingkang dipun lenggahi pun di Kluwung Kemiri. Kluwung Kemiri. Ijin nggih kula lebet ke YouTube nggih. Kata ingkang niku nyuwun review harga nih tiyang Jakarta nggih sami mriki. Nggih. Matur nuwun, Pak nggih. Nggih. Assalamualaikum.